pun bapa dene jeneng sira Arjuna jeneng sira Janaka ngaturake pambage Panakrama marang pun bapa Pandhita Durna saka Sukalima wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat puja pangestune pun bapa tumanduka marang bocah bagus bocah sigit bocah jentara anak lanang Arjuna ya Janaka lole sumolole sumorante emprit gantil buntute omah joglo hawela iki ndak wis padhakake kaya murid siswaku ya kuwi Prabu Yaksa Pradenta saka negara Tunjung Langkaban kang wis marak ngadhep marang pun bapa ing Pandhita Durna pun bapa ing Sukalima nuwun inggih bapa Panembahan Begawan Durna gugup garagapan kula nampi timbalanipun bapa Durna ing pertapan Sukalima nggih pertapan Suka Panca mriki wonten babakan ingkang pundi bapa wonten babakan ingkang pundi dene kula katimbalan marak mangayun menawi kenging winedhar ing akathah suwawi kula aturi paring dawuh bapa Panembahan Pandhita Durna Yaksa Pradenta kula wonten dawuh ngene sakehing ilmu adijaya kawijayan kabeh wis tak paringake marang jeneng sira kulup murid siswaku Yaksa Pradenta ya kabeh ilmu adijaya kawijayan kabeh wis tak paringake marang jeneng sira kulup nganti sira sak mengko wis dadi ratu kang kondang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya nggih bapa mbok akoni apa ora? Nuwun inggih kula dada kula temaha. Ilmu sing wis tak paringake marang kowe Yaksa Pradenta babar pisan ora tak iman. Kabeh ilmu sing tak duweni sak glagok banyu ngejun paribasane wis tak tumplak-blak ana ing muridku sing tak tresnani ya Yaksa Pradenta ratu saka negara Tunjung Langkaban. Nuwun inggih. Sedaya kala wau mboten saged kula gayuh tanpa lelabuhan paduka Bapa Guru Durna. Dumateng kula pun Yaksa Pradenta ngantos ing ripalenggan sakmangke Yaksa Pradenta sampun jinejer dados Nalindra wonten negari kula Tunjung Langkaban. Bagus. Saiki ngene. Saiki kanggo neter ketrimaning uripmu ana jejibahan, ana kewajiban. Tumrap jeneng sira Yaksa Pradenta kang kudu sira lakoni ing dina sakmengko. Sumangga kula aturi paring dawuh. Kula sampun samapta ing gati sawega ing diri. Nindakaken sedaya jejibahan kangge hanyembuh dharma bekti kula tumrap paduka Bapa Guru Durna ing Sukalima. Mangkene ya kulup. Iki sing ana mburiku iki. Iki putuku sing tak tresnani Atmajendra saka negara Ngastina sing jenenge Si Lesmana Mandrakumara. Lah ripalungguhan iki putuku sing tak gadang-gadang sing tak deng-deng kaya kendang putuku sing tak dama-dama rina pantaraning wengi lagi gandrung kepaung kelawan Kembang Madukara anake muridku Janaka kang sesilihe Dewi Pregiwa kamangka kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara si Pregiwa mau wis bakal kajatukrama dening anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca tegese Gatotkaca bakal dadi pepalang Gatotkaca bakal dadi pepalang anggone putuku Si Lesmana Mandrakumara anggone duwe kepinginan sesandingan karo Kembang Madukara si Pregiwa lajeng kersanipun Bapa Guru Durna kadosa pundi kula Yaksa Pradenta harsa nyadong dawuh mangkene didom gaweane dina iki aku bakal lumarap ana Madukara aku bakal tumuju ana kasatran Madukara
muridku Janaka bakal tak koroki kupinge. Supaya gelem murungake utawa batalake dedaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa. Lah dene kewajibanmu si Yaksa Pradenta. Ya kuwi kowe kudu bisa cilik gawe lara, gedhe mateni anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca kuwi mau. Nanging piwelengipun bapa, wanti-wanti welengipun bapa marang kula Yaksa Pradenta, anggonmu mateni si Gatotkaca aja pisan-pisan ngaku murite Pendhita Durna. Ngibarat wong mancing kena iwake nanging aja nganti butek banyune. Nuwun inggih ngestoaken dawuh Bapa Panembahan. Piye kowe sagah apa ora Kulup? Sagah Bapa sagah. Kula pun Yaksa Pradenta Ratu Tunjung Langkaban sakwadya bala kula ingkang badhe mejahi anak Werkudara satriya Pringgondani nuwun inggih pun Gatotkaca kala wau. Bagus. Putuku ngger sing tak tresnani. Ngger bocah Bagus, ngger bocah Sigit, ngger bocah Jentara. Lesmana Mandra Kumara. Kula wonten dawuh Eyang. Amiji kula pun Lesmana wonten dawuh Yang. Kowe ra wis madhep-mantep to? Kowe ra wis madhep-mantep anggonmu tresna marang Gendhuk Pregiwa. Sampun Yang, sampun madhep-mantep. Menawi kula batal anggen kula rabi kalian Gendhuk Pregiwa, luwe becik kula mboten rabi sajeke urip. Barang kula badhe kula nggurke mawon Yang. Aja ngger. Mesake duwe-duwe kok nggur nguyuh ae. Eman. Nggih, lah iya. Pun Bapak sing bakal mbutidaya, pun Bapak sing bakal ngrekodaya. Nuwun inggih matur nuwun Yang. Yang wae. Yaksa Pradenta, kula wonten dawuh. Piye kowe wis rumanti, Kulup? Inggih sampun. Kepara kalilan kula nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Mugi-mugi lebda ing karya anggen kula nyirnakaken satriya Pringgondanipun Gatotkaca Bapa Panembahan. Duga-duga ginawang ati-ati aja nganti keri. Sura apa-lapa sing dadi lakumu kang bisa hanyembuh lanang juritmu Yaksa Pradenta. Nyuwun pamit Bapa Panembahan ya. Budhalo dina iki Yaksa Pradenta Ratu Tunjung Langkaban. Prawadya samya samapta. Wasiyaga arsa anggelar bare manunggal paduru
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะอ๋อเฮ้ยอ่ะตาตาโตเฮ้ยอ่ะเอ้ยฮ่าฮ่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยฮ่าเฮ้ฮ่าฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยเฮ้ฮ่าเฮ้ยโอ้ฮ่าเฮ้ยเฮ้ฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยเฮ้โอ้ฮ่าเฮ้ฮ่าเอ้ยเฮ้โอ้ฮ่าเฮ้โอ้ฮ่าเอ้ยฮ่าเฮ้ฮ่าฮ่าเฮ้ฮ่าฮ่าเฮ้ยฮ่าฮ่าเอ้ยฮ่าอ๋ออ๋อฮ่า เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้อ่ะเฮ้อ่ะอ่ะอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้อ่ะอ่ะเฮ้เฮ้อ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเว้ยเว้ยเฮ้ยเว้ยเว้ยเฮ้ยเว้ยอย่าเฮ้ยเว้ยไอ้อ่ะเว้ยเว้ยอ่ะเว้ยเฮ้ย As it ha ah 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 oh hey ah hey ah ah
mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon ginarabak badaya yuwarna nira sari sari Iwang Suksma ngadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun nyuwun sewu dereng dangu rawuhipun Kanjeng Bapa ing Sukalima Bapa Panemban Begawan Durna ing kasatriyan Madukara teng putrapun Arjuna ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk dumateng sahandap pepada paduka duh Bapa ing Sukalima. Lole. Sumolole sumorate dok ning dungkul dadi alas-alas dadi wana dongkrek monyor-monyor. Iya ya, Ngger. Anak lanang si Janaka banget panarimanipun bapa. Dene jeneng sira Arjuna, jeneng sira Janaka ngaturake pambage panakrama marang pun bapa Pandhita Durna saka Sukalima. Wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat
ora liwat puja pangestunipun bapa tumanduka marang bocah bagus, bocah sigit, bocah jentara, anak lanang Arjuna ya Janaka. Nun inggih bapa, sanget anggen kula mundi pangestu ingkang rumentah kula kalungaken jangga kapetek ing pranaja rumeketing wardaya mugi anyembawana kayuwanan kula. Duh bapa, sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi bapa Panemban. Yaya Ngger Arjuna, kaya-kaya ora kurang kepenak anggonipun bapa lungguh ana kene. Paman Harya Sengkuni rawuh andika Paman Harya Sengkuni wonten ing Madukara mriki manggih karahayon Paman. Nuwun inggih Ngger. Waleh-waleh menapa anggen kula sowan ing kasatriyan Madukara. Anggen kula sowan kasatriyan Madukara mriki kalih saking rubeda Mboten langkung saklam taklim kula kunjuk dhateng anak Angger Arjuna. Nuwun inggih Paman Harya. Sanget anggen kula nampi mugi andayanana bagya kayuwanan. Katuran lenggah pinarak ingkang prayogi Paman. Inggih Ngger, inggih. Semunipun boten kirang sekeca malih anggenipun kula ngabiyantara wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Bapa Panemban Begawan Durna njanur gunung Kadingaren paduka bapa ing Sokalima rawuh sarimbit kalian Paman Patih Harya Sengkuni. Boyo wonten wigatos ingkang pundi suwawi keng bapa kula aturi paring dawuh. Kang putra nyuwun katerangan dumateng Kanjeng Bapa ing Sokalima ingkang kepareng rawuh wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Janaka, Arjuna, Kuntadi, Naga, Mahabau. Purwa Madya Wasana samendang datan ana karempit. Mbok menawa ana sisipe tembung pun Bapa diagung pangaksama ya Arjuna. Nuwun inggih Bapa Panemban ngestokaken dawuh. Janaka kula wonten dawuh. Pun Bapa prapta ing kasatriyan Madukara iki mung bakal nyocokake kabar kang sumebar, pawarta kang warata. Apa pancen bener kapara nyata yen dina sakmengko jeneng sira Angger Janaka arep besanan karo kakangmu saka kasatriyan Jodipati? Apa bener sira Arjuna arep besanan karo kakangmu Werkudara Ngger Janaka? Mara coba wangsulana bocah bagus. Duh Bapa, lakar kasinggihan dawuh jeng ngandika Bapa Panemban, anak kula Pregiwa sampun kencan rembak kalian kulup Gatotkaca saking Pringgondani. Namung kantun nenggo kepiyaking adamel 40 dinten malih duh Bapa Panemban. Alah dalah. Slindro sing dadi rasaku. Krungu sing dadi kabarmu, krungu sing dadi pawartamu. Arjuna, Janaka, kosik to Ngger, kosik. Janjane jeneng sira Arjuna iki sing nganggep pun bapa iki gurumu apa ora? Tak baleni. Ing dina iki pun bapa bakal takon marang jeneng kita, kulup Arjuna bocah bagus. Janjane jeneng sira Arjuna iki isih nganggep pun bapa iki gurumu apa ora to Ngger? Bapa Panemban. Paduka Bapa Panemban mboten namung kula anggep minangka dwija kula, malah kepara Bapa Panemban Begawan Durna sampun kula anggep kadi dene Sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak. Bapa Panemban, kenging menapa paduka bapa ngendika ingkang kadi dene mekaten. Arjuna, Janaka, yen jeneng sira Janaka isih nganggep aku iki gurumu,
Kepara mbok anggap aku iki sudarmamu utawa aku iki isih mbok anggap dadi wong tuamu dhewe. Kenang apa? Kenang apa kok kowe Janaka? Kenang apa kok kowe Arjuna? Arep duwe gawe mantu wae kok ora matur, kok ora taren karo gurumu, karo wong tuamu dhisik. Karepmu piye Janaka? Pramara reh manguswamya ngambrang. Kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Risang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Humya samara maya hanto ing. Ayo mangsulana Janaka, mangsulana Arjuna. Yen aku iki sih mbok anggap gurumu, yen aku iki sih mbok anggap bapakmu, kenang apa? Kenang apa arep duwe gawe mantu, arep duwe gawe geden-geden, ngundang dulur adoh, ngundang dulur cedhak, ngundang tangga teparo. Lah kok babar pisan ora nyenggol pun bapa. Iki piye karepmu Janaka? Duh bapa, jalaran saking katahing jejibahan, jalaran saking katahing kewajiban ingkang sinangkul pundak kiring kang sarta tengen, ngantos kula lepya asung pawarta lan matur dumateng jengandika Bapa Panembahan Begawan Durna. Sok-sokne aja dibaleni Arjuna. Mergo ngrabekke anak iki ora waton grusa-grusu Arjuna. Ngrabekke anak iku ora mung kanggo sedina rong dina, nanging ngrabekke anak kuwi sepisan dinggo selawase. Ngono mudeng ora? Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke anak, arep ngrabekke anak iki ana petung-petung sing gumathok Arjuna. Inggih nyuwun pangapunten Bapa Panembahan, nyuwun pangapunten awit saking katahing sesanggeman ingkang kula sangkul ngantos kula lepya paring pawarta dumateng Kanjeng Bapa Guru Panembahan Begawan Durna ing Sukalima. Kosik pun Bapa arep takon luwih dhisik. Pun Bapa arep takon luwih dhisik kelawan jeneng sira Arjuna. Paduka Bapa Panembahan badhe tanglet babagan punapa? Anakmu si Pregiwa sing bakal kok dhaupake karo si Gatotkaca iki wis mbok etung karo etungan Jawa sing diarani etungan Panca